Kandi linambaran trampsileng budi mewah agung ing sehak somo mugi keparenga pambiworo ngaturi ningo katur bendaripun para krida dharma ingkang keparengan nampi jejibahan merati tesaken lumadining tata upacara dhawuh pangging buta temanten sekalian kepareng siaga ing gati kawula ambali para krida dharma ingkang keparang meratisaken lumadining tata upacara dhawuh pangging buta temanten sekalian kepareng siaga ing gati nun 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 this this ahihi oci ci this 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 ahihi oh this this
bubur urung tetang kawe sayo-sayo rumput pamparangan pokok sisi pada jemput dulu gerakan sekolah pabrik di masa akhir keluar kotor kok gimana sakuan dosa kepan 35 musik hadir ayo ayo tandang kawe sayo sayo rumput bapangan rong kancane lilo lan goma kagumane negara siji lalu maju papan papan ing lalu lorake mesti ala pesan dal baris ala tetap kokasi kokasi ji Prima Audio kerja bareng tuh ayo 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 kaya nek projo kene kene kuno nagare sayo sayo rukun babarengan rokancane kontol baris lebes kontol Kanthi linambaran asmaning Gusti kang murubing dumadi. Mugi keparenga pambiwara hambuka wiwaraning suka. Lumadining santi mulya pinaka pratandha purwakaning tata upacara. Arahayu, arahayu sagung dumadi. Arahayu, arahayu durga kala mendhang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Widodo derek wikoro. Mugi sih welas welasan Gusti kang purbaing kesih.
mugiyo tansah kajiwa kasaryo ingkang pamaku karso padhalipun bapa giman sekalian ibu Tri Sudarmi dalasan para kulawangsa sumrambah sagung para tamu kagung miwah putri waratin sagung dumati Araharjo Nesko. Kalau nuwun mugi kantor beripun poros sepuh ini sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning tetamen ingkang satuhu kawula bakti. Kalau nuwun mugi kantor beripun poro pangembat pangembating projo satyan gari poro purno karyo lebet projo ingkang tansah mersudi budaya meyang karyo satu pantes lamun katuran sagunging pakurmatan. Kalau nuwun mugi katur daripun poro tamu kakung miwah putri poro kadang werdo carono madyo mudo taruna ingkang satu dahat katendo kalinggo murdaning akrami satu pantes lamun to sinudarso. Nalini prado pawit saking kepanipun ingkang hamengku karso daripun bopo giman sekalian dalasan poro kulawangsa kawula ingkang kepareng nampi jejibahan pinangka pambiwara saperlu hamratasaken lumadining tata pacara daupsa panggihipun putra pinanganten nun inggih Roro Ayu Liaristanti putra pawestri saking daripun bapa giman sekalian ibu kalian Bagus Roni Saputra putra jalu saking daripun bapa Sumarno dalasan ibu Surtini ing kalenggahan siang punika. Namung saderengipun kalung ngaturaken urut roncaning tata upacara katur beripun para tamu kagum mewah putri utaminipun para sepuh pinisepuh ingkang sampun handuk kaping yuswa ingkang ateges sampun pono ing pawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah semoga nun sawetis kalau dherekaken manungku puji ngunjuk akan sembah puji syukur mugi kunjuk ngaso dalam gusti ingkang murba ing gesang ingkang sampun kepareng babar rahmat lan nikmat gumelaring alam gesang katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasarira ing panjenengan sedaya lumebering pribadi kawula. Sagung para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang kinurmatan ambok bilih mekaten to menggak urut rencaning tata upacara tinarbuka swanipun sinet mojo pinanganten putri saking wis mau panti busana manjing madyaning sasana panggah kasumbul swanipun siat mojo pinanganten kagum saking wis mau palerman manjing madyaning sasana paiwahan dening poro-poro ingkang sampun kepareng nampi jejibahan luhur tumuli kandak ketoto potro pasrah sopanampi kalajengaken toto pocoro pangabekten non yesung kema ing madyaning suko parisuko ingkang hamengku karso daripun bapa giman dalasan para kulawangsa arsa marak ngabiyantara kanthi panembrama pambagya harjo iwon wondene pratandha cetha purnaning pawiwahan ambo bilih mangke putra temanten sekalian rama ibu dalasan kadang besan sutresna sampun pareng kajengkaraken saking sasuna widyasatama
tumuju sak ngajeng tawinging iwara pratandha yekti purnaning pawiwahan sagung para tamu kakung mahputi ngambuk bilih mekaten ta menggak urut reroncening lumaksaning tata upacara ingkang sampun rinumpaka dening para kula wangsa awit saking menika katur dalipun para tamu sedah kagung miwah putri semoga nun kalau dherekaken hanya kecakan lenggah sinambi hang rantu lumadining tata upacara ingkang sampun tinarti semoga nun semoga kula dherekaken nun nun matur nun. Sagung para tamu kagung mahputi ingkang kinurmatan. Ambek bilih sampun wonten pratandha saking bapa pamurba pahargyan. Lumadining tata upacara. Kapurwakan suwanipun siat mojo pinanganten putri. Noni Roro Ayu Lia Ristanti. Mijil saking Panti Busana Arsa Manjing Madyaning Sasana Paiwahan. Tindak ira wong ayu kabiwadha uling gending puspa warna. Semoga dun nun. Thank you.
Onggian engkang tinuju Sirat mojo pinanten putri sampun kepareng Lenggah wontering sasono widodotomo Lenggah kanthi hanggono raras Ateges lenggah piyambakan Semu-semu ing wardaya Hanggarantu praptaning satrio mudo Kang dadio gegantilaning nolo Kasumbul suwanipun Sirat mojo pinangan kagung Saking Wisma Palerman Awit saking menika katur pripun Bapa Subardi Pinaka Cundaka Pangarsa putra temanten kakung kepareng hanglarapaken suwanipun Satmaja pinanganten kakung manjing madyaning sasana paiwahan Tindak irung agung ing samargi-margi tansah manggih ing kawilujengan Jumeneng sangat jengeng tawinging wiworo Putra pinaten kagung nonipun Bagus Roni Saputro Lekasing wardaya padinda gentoto pocoro pasrah so panampi Wonten ingkang kepareng paring pangandika pasrah Nonipun ingkang kinurmatan penjelasipun Bapa Subardi Ingkang kepareng nampi pangandika pasrah Nonipun penjelasipun Bapa Parmin Jumenengipun kasumbul Bapa Darno Dalasan Bapa Warno Katur benaripun Bapa Subardi Hambok bilih sampun satoto ing gati Murih rahayuning setia Sasono pangandiko Kawulo sembaga agen Semoga nuwun Nuwun Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu arsofil amiyya wa mursalin Walalihi wa ashabihi ajma'in Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd Nuwun mugi katur dumateng para penisbuh para rawuh kakung sumanut putri ingkang satuhu pantes kinabekten langkung-langkung katur penyanyipun Bapak Parmin minangka talange basa cundhakane ngatur saka menyalipun Bapak Giman sekalian Ibu ingkang satuhu pantes kinurmatan
Saderengipun kula nyuwun sih pangapunten ingkang. Kaparang kula sumatur nyeket kamardikan penyasdaya anggen penyasami imbaling pangandikan hawit. Kaparang kula matur nasa penyasdaya minangka talange basa cundhakane ngatur. Saking anak kula Sumarno sekalian ibu. Kula kapiji kinen matur nasa penyasdaya ngaturaken manggah kang putra temanten jalu. Kasinggihan dan bagus Roni saputra. Ingkang sampun kelampahan ijab kabul kalian Pontia Hayu Roro Tia Lestanti putra pawestri saking penyaripun Bapak Diman sekalian ibu ing jepunan manggung wonten wekdal enjang punika. Para melo katur dumateng Purwini sepuh para rawuh kakung sono putri ingkang satuhu pantes kinabekten. Saderengipun kula meruwakani atur. Wonten ngarsa penyasdaya langkung rumiyin. Monggo kula dherekaken sareng-sareng ngaturaken syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kersa maringi pinten-pinten kenikmatan kawujingan taufik sarta hidayahipun. Ingkang sampun kasaliro dumateng kula penyasdaya hawit. Wonten panggihan enjang punika kula penyasdaya tasih saged pepanggihan silaturahmi. Wonten dalemipun Bapak Diman sekalian ibu ing jepunan kidul mriki. Kanthi wilujeng ing sedayanipun. Katur dumateng para prinsipu, para rawuh kakung suwara putri ingkang satuhu pantes kinabekten. Langkung-langkung katur penyanyipun Bapak Parmin minungko talange basa tundhakaning ngatur saking penyanyipun Bapak Giman sekalian ibu kula minungko talange basa tundhakaning ngatur saking anak kula Sumarno sekalian keparenga kula matur angka sepisan kula kepareng matur ngaturaken syukur dhateng asanipun Allah. Kula sedaya wonten wekdal enjang punika paringane wilujeng kalih sarupidu mboten manggalangan setunggal punapa. Jangkep kali. Kula kinten aturaken salam saha taklim. Saking anak kula Sumarno sekalian katur penyanyipun Bapak Diman sekalian ibu sumrambah keluarga ageng ing jebonan mriki. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanggap mawatigo, kula kinten aturaken menggah kang putra temanten jalu, kasinggihan pun bagus Roni Saputra, sinaladan ubo rampe Sri Mas Kawin. Insyaallah jangkep ing sedayanipun. Pramila katur penyanyipun Bapak Parmin minangka talange basa tulakaring ngatur. Saking penyanyipun Bapak Diman sekalian ibu menggah kang putra temanten jalu. Kasinggihan pun bagus Roni Saputra so ubo rampe Sri Mas Kawin kula aturaken kanthi tangan kalih mugi dados naranane penggalih dumateng penyanyipun Bapak Diman sekalian ibu wonten ing panggihan enjang siang punika. Kajal saking menika anak kula Sumarno sekalian borong anggenipun manggihaken kang putra temanten sarimbit wonten wekdal enjang punika. Namung penyanyipun anak kula Sumarno sekalian nyuwun donga pangestu dumateng para penisipu tolak rawuh. Mugi-mugi lampahipun panggih wonten panggihan siang bermangkih. Purwa madya sananipun ngantos dumugi paripurna tansah manggih karahayun saha kawujingan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sumugi kang putra temanten sarimbit ingkang badhe gesang bebrayan agung wonten kalangipun masyarakat. Mugi saketohan tepi merweng dados kekitanipun tiyang sepuhipun kalih-kalihipun sumrambah sana katang tonga tepali. Langkung-langkung saketo migunani dumateng negari tuwin agaminipun. Saestu pikanto wahyu judu ing sejati. Kaking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sosaketo maslahah
fitini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Katur dumateng para prinsipu perawuh kagung fa putri ingkang satu pantas kena bekten kajawi saking menika mbok pilih pahargyan wonten panggenan siang menangke paripurna kula sak rombongan kepareng nyuwun pamit lumengcet saking dalemipun Bapak Giman sekalian itu pramila anak kula Sumarno sekalian mbok pilih anggen kula marak sowan sak rombongan purwa madya sanalipun ngantos mugi paripurna kirang subuh sito terap silani mana kula yang terpun sebuah akan saking anak kula Marno sekalian kula mawantu-wantu nyuhun pangapunten ingkang kajawi saya kemeniko katur dumateng para prinsipu utara prabu langkung-langkung katur penyanyipun Bapak Parmin minangka talange basa tundha keringan tur saking penyanyipun Bapak Giman sekalian ibu kula minangka talange basa tundha keringan tur saking anak kula Sumarno sekalian bebidi anggen kula matur kula cekap semanten wonten kekiran ing sedanipun kula gi nyuwun pangapunten ingkang wasana kanthi tutup ngantur kanthi rahayu rahayu ingkang sami pinanggih wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun nuhun matur nuwun. Tatas wijang wijiling pangandika pasrah datan wonten ingkang karempit saking dhiripun Bapa Subakti pinangka Cundaka Pangarsa putra temanten kagung tumuli giya tinampi dhiripun Bapa Parmin kantor panjenenganipun ambok bilih sampun siyaga ing ati satwika ing diri sasana pangandika kawula semanggaken semoga nuhun nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wabihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashadu anna muhammadan abduhu rasuluh Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabihina ajma'in amma ba'du. Mugi katentreman karaharjan sih wilasaning Gusti mugi tansah tumanduk kajiwa kajiwangga wonten ngarsanipun para tamu kagung sumana mudi. Nuwun kawula nuwun. Ambet pasang kaliman tabe mugi tinebihna ing siku dendraning Gusti ingkang Maha Agung. Para pepundhen, para pinisepuh. Sesepuh adi sepuh miyang kasepuhan ingkang hanggung mastuti dumateng pepuyaning kautaman ingkang tansah pinundi. Para pangemban, pangembating praja miwah satriyaning negari minangka pantam pantoming para kawula tasih ingkang sinubuh ing pakurmatan. Kunjung dumateng janipun para alim, para ulama, para hajah. Para haji ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyaning Ilahi minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang tuhu kinurmatan. Kanthi linambaran trap sila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangsama. Kalilana kawula paripeksa miyak anggembel kamartikan panjenengan sedaya anggenipun nembe imbal wawan pangantikan sawetawis. Inggih awrat ngundi dawuh
saking penyanyipun ingkang hampang kugati dudunjuh penyanyipun Roko Mas Giman dalah Mbak Yutri Sudarmi keparang kauluhan ampi menggah atur pasrah saking penyanyipun Kadang Besan Sutresno ingkang kasapuan penyanyipun Bobo Subadri Kudrah Kluwangsa kangge merwakani atur kaulo langgung rumiyin sumangga sareng-sareng kaulo dirakan tansah manungko pujo hastowo puji hasluti wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring daya pangaribawa paring rahmat nikmat dumateng kula dalah panjenengan sedaya katitik rahyu sagung dumadi wonten ing rikalenggahan injang tungkap siang menika kula dalah njenengan sedaya saged kempal manunggal nyawiji wonten wisma pahargyan siang kalenggahan kanthi wilujeng boten mangke alangan satunggal punapa. Undinan terus salajengipun salam sholawat mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saestu ingkang kula dalah panjenengan sedaya tenggo-tenggo syafaatipun saha pitulunganipun benjang wonten yaumul akhir ing mangke. Para pepundhen, para tamu kakung sumana putri ingkang dahat kalinggo murdaning akrami. Wonten ing salajengipun dinjih keparenga kawula nampi menggah atur pasrah saking janipun Bapa Marno dalah Ibu lumantar Bapa Subardi ingkang sepindah dinjih janipun kanthi ngaturaken salam taklim mugi katur dumateng janipun Roko Mas Giman dalah Mbak Yutri Sudarmi ingkang menika kawula tampi kanthi wasilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi karahayon katentreman saha kawilujengan tansah tumanduk wonten sagunging para tamu kakung sumana putri. Langkung-langkung kunjuk dumateng sangyaning para pangomyong pengarak temanten kakung kawula suwun nyekicaken anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu martikaning penggalih ugi atur salajengipun dodijih nyanipun Bapa Sumarno lumantar penyanyipun Bapa Subardi ngaturaken sekar cempaka sasele dodijih Sri Atmojo temanten jalu ingkang peparat pun bagus Roni Saputra putra jalu saking penyanyipun Bapa Sumarno dalasan Ibu Surtini ingkang pidalem wonten ing dukuh jepunan ing mriki saking keparingipun Bapa Sumarno dalah Ibu calon pinanganten Roni Saputra nyuwun kapanggihaken kalian putra pawestrinipun penyanyipun Bapa Giman dalah Mbak Yutri ingkang sesilih pun Diah Ayu Roro Tiaristanti seestu bepilih perlu kawaningan kanthi ijab saha kepulipun Sri Atmojo temanten sekalian sampun kalampahan kala wau enjang watawis jam pitu sestu pikantuk donga pamuji dumateng sedaya tamu kakung miwah putri ijab saha kepripun sampun kalampahan kendi lulus raharjo ndher ing sambikala boten mangke alangan satunggal punapa ingkang salajengipun mbok bilih ing mangke sampun dongkap titi saha wanjenipun putra pinanganten sekalian badhe kapanggihaken miturut adat widi widodo ingkang tasih sinengker wonten ing padukuhan jepunan kita mriki namung nyuwun donga pamuji dumateng sedaya tamu kakung sumana putri
Mugi-mugi lampahing tata cara panggih Sri Atmaja temanten kekalih mangkeh saketo kalaksanan kanthi rahayu ndherek ing sambikala boten mangkih alangan satunggal menapa. Para pepundhen, para pinisepuh, adi sepuh ingkang dahat kinurmatan, mangga hatur salajengipun doninji mbok pilih nyanipun Bapak Sumarno lumantar Bapak Subardi, mbok pilih pahargyan wonten ing rikalenggahan enjang menika sampun dungkap paripurna saking keparingipun Bapak Sumarno dalah sedaya pangombyong badhe lumengser saking wisma pahargyan saking dalemipun kadang kala sepuh Rama Mas Kiman dalah mbayar tri ing mriki nampung tebih saking raos panundung mbok pilih mangkih titilaksana dicara wonten ing enjang menika sampun paripurna pramila saking paringipun keluarga Bapak Giman talah ibu namung nderekaken sugeng kondur mugi lampah panjenengan sedaya tansah rahayu rahayu wilujeng boten mangkih alangan satunggal punapa. Para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh haji sepuh ingkang kinurmatan, mbok bilih namo mekaten anggen kawulahan nampi menggah atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Sumarno dalah ibu sestu anggen kawula hanggarake tata basa kirang sampurna anggen kawula matur nggih cupeting raos pinanggih kawula kawula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangapunten minangka pepet saha pepuntan ing atur billahi taufik wal hidayah akhir kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lulus Arharjo Toto Bocro Pasrah Sopanampi dening poro-poro ingkang sampun kepareng nampi jeji pandu wis dumugi wayane mangsa kala siap mojo pinangatan sekalian badheane tepi Toto Bocro Pangge anut satataning adat widi pitutono ingkang sinengger wonten ing dukuh Jeponan Kidul. Katur daripun Ibu Happy kepareng merati disagen lumadining Toto Bocoro Panggi. Lumadining Toto Bocoro Panggi kabiwodo nguling gending kodok ngorek minggai laras moyo semoga duun nuun. Gusti kang arep jalu lawan pamestri
rasa ngebyur madyaning bebrayan aku. Tempuing catur netra hamahanane manunggaling cipta rasa lan karsa. Katon kumlawi astane ambalang kantala kantala mekaten suruh ingkang tinemu rasa kinulung sak lebetipun jambe nem tinang sulan penang pasemene lamun beda lumah kurepe lamun ginigit tunggal rasa. Thank you.
wis kepareng lenggah madyaning sasana Wisudatama. Putra temanten sekalian, jinajeran Rama Ibu sekalian. Lekasing wardaya badhe nindakaken tata upacara lepas bujang. Lumadining tata upacara kapiwada ngling gending gugur gunung. Semoga nuwun nuwun. Coro kerobongan jangkep timbangan kacar kucur miwah dulangan awit jagen menikau katup dari pun Ibu Happy kepareng merat jagen lumadining toto bacoro kerobongan. Thank you.
nedahaken bektinipun putra kekalih dumateng tiang sepuh. Ing madyaning suko pariseko padindakaken tata upacara pangabekten. Nuli tata upacara sungkeman kepareng hamrat sakandharipun Ibu Happy. Lumadining tata upacara kapiwada nguling gending wiwit aku isih bayi. Semoga nuwun nuwun. Mari keluh wonten sandaping pepadaning bapa lan ibu, lirih ature marang bapa lan ibu. Bapa biyung ingkang kula tresnani, putra jenengan kalih ngaturaken bekti ugi katur bapa lan biyung, ugi ngaturaken agunging panuwun awit panjenengan sampun kula wentah. Wiwit kula tasih bayi ngantos kawula dewasa. Agung sih pangorbanan panjenengan dumateng putra jenengan. So nyuwun pangestu bapa lan biyung. Anggenipun putra jenengan kalih badhe gebyur wonten madyaning kebanaku, mugi tansah pinaringan arhayu wilujeng. Bagya mulya wiwit sak menika ngantos sak lajengipun. Tumetes deres paspone yang sepuh kami, arso mireng ature putra sekalian. Lirih aturi ger anakku sak lorong sing banget tresna, wis tak tampa bektimu marang bapa lan biyung. Mung atimu sing angka keloro sing banget ndodhok rasane ati, jer wis dadi kewajibane maning wong tuwa menawa aku kudu kula wentah kowe. Tak pangestoni biar anakku sak loro anggonmu padha lelumban padaning bebananku, tansah pinaringan rahayu wiluji. Abang pelinge pelinge bapa lan biyun marang sira padha nengena ing panembah, supaya uripmu nemu kamulyan. Padha tresna asih marang sak pepadanira supaya kuncara urip. Wis ngira mung kuwi welike bapa lan biyung. Sinartan tunggu pamuji. Muga-muga sira nampa wahing jodho. Sira manggih jodho kang lestari, jodho kang dadi. Santine bapa lan biyung, arahayu arahayu arahayu. Thank you.
Sagung para tamu sindahan kakung mahmudri ingkang kinurmatan ing madyaning suka parisuga keparinging sedaya ingkang hamuk karso pesaripun bapa gimandalasan para kulawangsa badhe atur panglipur lumantar kanca-kanca pametri budaya campur sari ringkes 35 entertain ingkang sinepuan Mr. Tenggo mijil saking dibal ngemplak lumebet ladatan Boyolali tersenyum makaryo sarengan Prima Audio Sound System mijil saking gedung gupit sawahan ngemplak Boyolali ugi sinengkuyung audio video shooting awit saking menika katur bedaripun para kanca pametri budaya 35 entertain wedal sautaipun kalu sumangkaaken sumangga nuwun nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula kanthi ikhlas butuhake muga-muga utange ndang lunas. Nyuwun pangapunten nembe kanugrahan Gusti watuk pilek alias corona. Ampo cerak-cerak kula. Nular. Bugi waseso ambab barnedo cuma tuh kula sakonco sarenjang. Gama entertainment sowan wonten laladan Jepona. Ika sepindah moga kita tansah puja akan tempat tegus di kamar baik tempat. Awet titik kalau bertengah ingrat tiba di kepulauan pecingan sakit panunggal sirat rohim wonten pandepo ageng wonten jemponan kidul etis nunggal RW kali mangku ngeplak Boyolali. Awet beriki menangani sepengguruti pun saking bobo kiman sekeluarga ibu Tri Sutarmi angin mahim makan putra nipun ikan sesilih Roro Ayu Tin Ristanti kadap kalian Bagus Roni Saputro putra jalu saking bopo Sumarno ibu Surtini saking godek alias tonggo cedek Jeponan ugi kaula rombongan campur sari ringkes gama 35 entertainment musik hore mijil saking dibal RT kali RW 6 kasepuan Meister Tenggu kinanten wonten Dwi Widowati cacahipun lanuki sampun melalui survei dari KPK Jakarta kinanten ingkang sepindah wonten kusumaning ayu diajeng endah mijil saking laladan sragen asri status masih single alias perawan sampun setan wolu dan juga memiliki kekayaan sangat fantastis satu buah unit sepatu biru panas jopon jelus alias tiga roda dan juga memiliki tabanas yang sangat luar biasa di tabanas BCA sebesar 250 juta nembe angen-angen pak lanuki menjanjikan pekerjaannya saat niki ngasih wonten Gunung Kemukus oh iya
sapu. Ora, aku dodol kembang. Oh, dodol kembang. Dodol kembang. Kinanten wonten dumugi tuwuh ingkang cakep kalipun saking Ladan Solo. Status ugi taksi single merit alias perawan jahit rolas. Juga memiliki kekayaan sangat luar biasa, satu Honda Beat baru. Nembe cicilan pertama wulan wingi nembe mandek. Dan juga pekerjaannya sangat luar biasa. Tukang sapu wonten Bondoloyo Solo. Pak Astrid Kantor Jumeneng. Lan kula jadah Mahendra saking Ladan Panden ngeplak boyolan. Kula nuwun wabil khususipun saking Bobok Giman sowan kula sak kanca sak keluarga. Gama 35 Interpres sampur sari ringkes sowan wonten jeponan mriki. Boten nuju krono, boten para dipanggali panjang wabil khususipun Bobot Giman. Sak deringipun lumuturin agungi sami wilujeng lelenggahan sinambi kita ketakkan godekipun kocok-kocok Gama 35. Nuwun, nuwun, nuwun. Thank you.
nuwun serap pambuka saking 35. Kembali ke habitatnya masing-masing menungso yang moro menungso kewan amoro kewan. Anggih. Sagung para tamu kakung mewah putri kasar di kerumatan dan wis tenano wis ora kuat-kuat aku dot. Atak salehke aku nggih iki wis mbak dibayar. Aku ya sabot wong nyambut gawe ya. Agen nembang nuwun kula sak kanca gama 35 musik hadir. Menang di sepambutipun saking Bapak Giman sekalian Ibu Sutarmi saking lalat dan jeponan suarane orang ala orang idul wis dadi wedang no cemplang plang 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 plang. Haah, katut jumeneng saking lalat dan seragen Mbak Yu Endah. Yoi. Jebule yo jembar men jebule iki lapangan poli yo. Kena go bal-balan ya Mas. Ora iki ana. Eh? Nete. Oh, lapangan poli. Mbak, Mbak Yuendah. Nggih, pripun? Ki paring donga karo Mas Nganten, Mbak Nganten. Nggih. Gebur samudra gedhe muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya, amin Allahumma. Amin. Ning ora gampang jeneng kok didaturke sakinah mawaddah warahmah. Aku ngomongan karo setan lho. Lah iki mloka mlaku ae kesel aku. Lah ya sik. Haah. Ki disangoke Mas Nganten karo Mbak Nganten. Dadi urip wong bebrayan wong ngantenan iki ora kaya dibayangke. Aku sesuk ngantenan sukses tidak? Perlu namanya perjuangan. Nggih. Haah ta. Ki tak sangoke Mas Rio karo Mbak Ristanti yang namanya uang. Duit ajeng nyanyi kok yeah. Oh mboten oh kalau kita ajeng jumbang lagu ajeng foto awar foto oke Dika Pisang Mas Roni lan Mbak Ristanti bibar sing jeneng hajatan mungkuk bengi dadi donga muga-muga ndang pinaringan wahyu jodoh sejati sing iso tata jalma. Nggih. Heeh, dadi nek wong arai meteng. Ndang te momongan ya Mas. Te momongan. Windang muncul sing jenenge kebahagiaan. Urutan sing kang kaping pindho rene kok nyiliti. Heeh. Kata rene. Ora ana aku iki konslet. Wis tak suntik mati nggonku. DU wis nganggone umum mung jenenge wong omah-omah mesti nganggo ngalami sejenenge udur. Iya, udur. Contone piye? Contone ya do padu. Iya. Pi contone simpel yo. Dadi wong omah-omah biasane wong saiki iki ora enak sing jenenge praktek masak untuk keluarga ndak ada. Ora enak. Wi Mbak Ris kuwi arek ngei uyah, ngei moto ning kleru uyah. Masak asine ora ukur. Wi nganggone wong omah-omah wis nganggone umum sing jenenge udur. DUI ki khususe Mbak Ris. Wong omah-omah kuwi daringane wong omah-omah wong wadon. Dadi kayane Mas Ron iki sesasi 10 yuta. Halo. Halo. Oh, ngening kae. 10 yuta ya aja dientekke dicelengi sing 9 yuta 900. Sing sing urip 100. Ora usah nganggo suwe. Sesasi 100. Heeh. Ora usah nganggo suwe, wis 2 taun mancik merono insyaallah wong loro iso tindak umroh. Oh, amin. Windaringan. Halo. DUIT.
Ki kanggo kaloron wong ngantenan. Dadi Mas Roni nek bojone iki wis nganggo kambi baby doll. Hati dengar pelawang nih. Windang Arena dan juara alias tanggap. Bal-balan. Bal-balan adu penalti. Iki tak sangoke Mas Nganten Mbak Nganten kebyur samudra gede muga-muga jadi temanten yang saling merindukan cepat juga dapat momongan. Nah, ayo Mbak katur. Tak ngasuh sih, Mbak. Heeh. Mbok rodok rene kok ribet. Oh, sak popo. Anu eh. Selutuhu. Yo yo. Ya, adep sana. Adep ya. Sana. Terus melalui suwe. Maju. Jeb ora, jebule iki menungso awore karo kewan-kewan. Heeh. Kuwi ana men, enek apa banyak. Enek bebek. Kayak ono sapi. Heeh. Bahkan enek sing sapi. Bahkan kene iki ono garasi bis karo pesawat. Ombo tenan. Enek Spider-Man. Bamingin taku nimasito asene ato truntut dan sangat reruntungan. Ing sarina sawengine dhateng kinggang sarambut lamun dong caketing hati ayo cengkak e rek kae rek mayo tak betake kok tak betek lek tambah 5000 lha ya rekasan ya ini yen dedatan sah mulat sido asih tu pindo mimilan mintuno ayo nimas handat tepi wajib Sito azebra bra ya tot cepak ngiri 5000 ya arego apa tambahan go tuku paramek flu dan patuk monggo katur ya paramek lo monggo katur tembange manut mbak yo. Aku kan setia satumu mimpin ngerti saking ngono eko nasu galo Thank you.
Iman ki ya luar biasa. Tukang gedang enek le nunggoni. Yo. Tuan enek le nunggoni ta ya. Tunggu gedang. Jong nganti ilang lho Pakde. Ya. Nek ilang berarti juga Pakde. Ah iki kasungguyungan makarya pesona video syuting yo sing gambare bening sing regane miring ki sangka cabean sembungan Nagasari nek ora kleru. Kru pesona. Ah, lanugi sedulur lanang songko dungpit sawan Wiprima Audio tanpa sound sistemmu aku yombuh iki. Nembah nuwun pokoke Prima Audio lan Pesona Protection. Masukin. Bukit Lestari yo Pakde jumbang lagu mbah omboten oh ndak oh bahasa Indonesia bukan asli Jeponan oh asli Jeponan oh yes masih setelah itu udah kerja status wah modus ya. Modus ya kene monggo mbak yo. Mokian tok ber buka Siti yuk Terima kasih.
Rio. Mungkin tuh sampun katon wan sepatunipun Mbak Yu Endah saking Ladan Sragen Asri. Kusipun kami sesemi sasana ing roti punika siklus sakonco 35 campur sari ringkes saking Ladan Tibal dene dipangkasani Meister Tenggo rasa stroberi. Nggih. Drem bisa. Agih mbok menawi sangke pangamjong tamu besan bandhe pasumbang suwantun Pak Bu monggo katur. Kula dulange pripun, Mbak? Oh, mboten. Sinambi leh, leh. Kanca-kanca gama. Ngidam sari. Yang ningati tansah kumateneng netra rinoso karoso rasane kriya midarasa jagat raya Bangalingono ukiran samudro orang memanisi aku tadi hati selawasi. Tunggal paket seharga Rp750.000 niku soting, niku kajang, sound system, ugi rias, lan hiburan Pak Bu. Mudeng no. Nalikone roe dal ati atur paraya ageng ingkang hamba
kalar saudaripun Bobo Giman kepareng kasun berkahipun kanthi foto pangeston kalian putra temanten sekalian. Kula ambali katur baroyo ageng Bobo Giman sak keluarga kepareng kasun berkahipun kanthi foto pangeston semoga kalau semangat melengati aku kembang nyidam sari upama sliramu margi wong mati abot kakak bakal liwati sinap setlin tangan semontong janji prasetyo dengan rasa karoso rasa ningi midar rasa jagat royo palingono di hati selawase yuk nalikane roek dalam hati lalang amon siro lintangnya melaku nembah nuwun sampun katur di Tamsari kagem nyak sepening swasana monggo katur jumenang Mbak Yu Astrid saking Solo.